Pasugatan Bayu Lili. Dek Sinta mau sampun makan, Dek? Sampun. Mbak Sri Wahyuni apa sampun dahar? Sampun dahar. Wah. Kalian pecel. Pecel lagi? Nggih. Wingi bareng tarokan. Wingi bareng tarokan aku sarapan karo sopir. Terus karo sing gender. Lah iya. Terus kombur iki mobil buanter no. Oh iya. Sri terus iki mumpung anak mau mobil akbar sarapan pisan Mumpung akbar sarapan pisan aja. Langsungnya ngepot kok Mas mandeke. Apa? Ngepot. Mumpung akbar sarapan pisan aja. Jadi ya sindan laris ya Mas. Laris. Gratisan senengan Mbak. Iya mumpung. Piye sih? Jadi ya laris. Napa kok boleh gratisan to? Nggih. Lho, wong bar honeymoon bulan madu ning Bali nek akeh kok. Nah, ya terus nih. Iya.
Dek Sinta, Dalem. nek pancen sampeyan menika solmete Mbak Sri Wahyuni panjenengan Mbak Sri Wahyuni wingi bar bulan madu ning Bali apa ya dioleh-oleh iki? Nggih, no. Jenengan dioleh-oleh apa? Kaos barong. Mosek to. Wong Sri iki ora pengertian. Lah pripun? Lu izin ora ada tanggapan suwe ning Bali honeymoon ki kok ora ngoleh-oleh aku lho. Lah jenengan boten dipun Belas ora dikeki. piye to ki? Itu tadi Sri. Piye to? Aku suka arek Mbak Ingko lek dikira murah. Bukan soal harganya tapi karena kenangannya. Izin kok Mas, tapi bergantungan. Loh, aku ki ora apa-apa ngono ki ora ketang sak asbak iki mbok dibawakno. Oh iya, Mas Ingko sing diajak Bali. Oh, aku ki ono. Oh iya. Aku apa dalang laris kaya ngopo, kuwi ki asbakku nek ning panggung tetep debok. Oh iya, lo ben iso tak go kenangan, anggere nek mayang, asbakku nek mayang mesti asbak kok. Oh iya, nanti tak bawakan ya Mas di rumah Wonogiri ya. Apa to asbaknya? Ambo budi Mas. Oh iya. Tapi yang digo ngetek rokok ora entuk ora. Enggak orang kontrak. Adamu. Oh iya. Paske. Ingkang sampun ngaturaken langgam jeneng kula minangka salam pambuka utawi muka dimah wonten ing sisen limbukan. Iya. Menyelam sambil minum air maca-maca WA ya nek ngono. Assalamualaikum Mas Akbar. Kula Bunda Injil Even saged pinanjang malih wonten dalu menika dalam keadaan sehat walafiat. Iya. Salam solid, damai, kompak, paseduluran. Kagum keluarga besar Astabrata dari kami FM Event Militan Astabrata yang selalu memantau wonten ing live streaming. Oh iya, sembah nuwun Mas Akbar sehat selalu kagem kontok-kontok Astabrata. Amin. Oh iya. Ono meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar lan kru Astabrata. Yo. Sehat, sukses selalu antuk keberkahanipun saking pangeran. Menawi diparingi nyuwun lagu ninggalaken tresnan kula aturaken sedaya pamirsa anenggani wonten Astabrata Media. Kula nenggani wonten TKP saking kula Bapak Lasiman. Oh iya. Ana meneh ana. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar mugi padaran dalu menika lancar menawi kepareng nyuwun lagu dadi ati. Lagu menika kagem keluarga besar FMA matur nuwun saking kula Ibu Suharmi Azadipok. Oh ya, kurang siji dipisanke lah yo. Sugeng dalu Mas Akbar Temanggung selalu monitor Astabrata badhe request gending sambung manci dalu. Yo. Kula kintunaken untuk keluarga besar FMA saking Wahyu Jabrik semoga Astabrata tambah sukses. Oh ya. Kanca-kanca FMA Event Militan Astabrata selalu setia memantau no. Iya. Matur nuwun dukunganipun. Lah ya. Yo. Saiki ngaturake Mbak Manohara, jumenengke Mbak Manohara. Supaya nggih menika warga masyarakat ana ing laladan nggih menika talang ya antuk penasih saka Gusti Kang Maha Asih ya. Mbak Mano ya jumeneng sepote praon kanca-kanca. Oh ya. Praon kalih ramban mecah sepining swasana ngurmati Mbak Manohara ingkang jumeneng wonten ing sasana budaya. Monggo Mbak Mano kula aturi jumeneng. Yo.
Wilujeng dalu, selamat malam wong ayu. Wilujeng dalu. Wah, Selamat malam Mas Akbar. iya. Semakin hari kok semakin cantik, semakin hari kok semakin anggun, semakin hari kok semakin mempesona. Masa? Loh. Bareng dilem kok iso ndrebrot sone lho. Lah iki ngono kesalahane tukang son, Mas. Kok iso kesalahane tukang son? Lah iki gara-gara mikir. Oh, dudu soal panjenengan kan mikir. Mikir, Mas. Mikir nang apa Mbak Yu? Mbok iki ketok kok kaya ngedel. Wingi. Ah, gimana Mbak Manuhara? Lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Waduh. Kok iso malah beker nih lho. Kok beker ki jaran iki macam. Mboten nggih, wong anggune anu. Makasih. Feminin. Masa Mas? Iya, feminin. Oh. Iya. Loh, sing nonton jenengan sing ngenteni jenengan banyak koyo ngene lho. Kowe iki ngenyek apa piye to Mas? Lho, kok sampe nyek iki lho. Lah wong sakmene kok banyak iki lho. Maksudnya akeh ngono lho. Lah ya wong to. Uang, lha yo akeh iki banyak bahasa ngene, bahasa Indonesiane. Menika bapak-bapak ibu-ibu senes banyak Mas. Lah, Jenengan kok dikrutuk wong sakmene bane lho. maksudnya banyak kuwi akeh ngono lho. Iki banyak kabeh. Oh banyake oke. Lho, maksudnya iki Ternak. tidak sedikit. Nah, Jadi banyaknya oke tidak sedikit berarti ternak. lho. Kok ternak lho? Maksudnya wonge akeh. Wis ngono ae wis. Oh berarti dudu wong oke. Iya to Mas. Maksudnya yo sak menike sawangan dhewe wis ngono. Menika ingkang rawuh bapak-bapak saha ibu-ibu. Ayo. Ngono lho Mas. Heeh, bapak-bapak Sing- ibu-ibu. Nah, kok sing delok kok banyak iki kok. Iya. Mosok banyak enek sing jilbaban. Banyak Alhamdulillahirabbil alamin. Menika ten desa napa? Desa Talang. Karena kami sosol. Desa Talang. Desa Talang nggih. Desa Talang. Inji alhamdulillah. Acarane bersih desa atau sedekah bumi. Sedekah bumi. Heeh. Derek ndedonga mugi-mugi desa Talang pinaringan selalu warga masyarakatnya rukun. Amin. Sedaya warga masyarakatipun panenanipun melimpah. Amin. Pak Lurah ingkang pundi ngapunten. Lho Pak Lurah nggih wonten pundi nggih kula. Asmane Bapak Lurah apa? Bapak Suparwan. Bapak Suparwan ingkang pundi ngapunten. Lho gagah gede dhuwur kedeksa. Aduh, dewa Mas. Dewa. Gede dawa. Senenganku. Tenang ya engko nek wis Pak Parwan umpamane Nggih. jumeneng teng panggung sampean aja kecewa. Lho lan apa? Lho mergo gantenge tenanan. Sak rombongan kanca-kanca sahabat iki nom-nom ketoke cakrak-cakrak ketoke bagus-bagus. Ning nek nyusul Pak Parwan ora ana sak kuku irenge. Mosok Mas. Saking baguse. Lah kita pengen petuk iki. Di papak. Sik Mas. Nah. Alon-alon dhisik. Oh, ngono Iki ya. kan kok bari sik sampai jam 5 esuk. Wes. Kok iso men lho? Lah nganu baturi wong bakul sayur. Ya ora kok iso. Inji alhamdulillahirabbil alamin Mas sing mirsani ya Allah. Wah, tenan. Sing iso lenggah padha madhep rene kabeh. Iya no. Sing pikir kono sok madhep rono Mas. Lah kok iso? Nguyuh. Lah, nguyohe rasa ngomong. Lah piye lho? Nguyuh ki penting lho Mas. Lho, kok iso lho gur nguyuh? Nguyuh rambune pesing ora penting, mbok penting-penting men lho. Tahu ambu Mas. Lho. Yo, maksudnya secara adoh wis mambu. Lah kok iso ngambuk nguyuh barang lho jenengan. Yo kan pasti ambil pas ngompol. Oh, ngonten. Mambu besi. Apa karo ngumpat nguyuh ki iso dadi penyakit? Kok iso? Lho, iya iso to Mas. Heeh. Mamula Mas aku nek nguyuh ki ora tau tak empet. Oh. Tanggapan ning lapangan ngono kan ana kamar mandi. Ora bingung Mas. Kok iso ora bingung? Ora bingung. Heeh. Ana truk cakson mare tak uyohi. Jadi nguyuhe ning truk. Nek truk ngadeg ngono ning ban. Lah Lah, kadung metu lah kok truke mlaku Mas. lah terus bareng truk yang mau piye kan? Lah kok tukang son kuyuan. Nyapa? Lho, uyuh karo mlaku iki lho. Makane Jenny kuwi nek cinta karo aku gara-gara kena uyuhku to.
Sik penonton ora mudeng Deni iki sapa? Operator son kuwi Operator son. Oh, dudul niku. Dino Mas kuwi. Hmm. Ngakune. Sik to, biar tidak menjadi fitnah. Apa? Wingi kan kula tanggapan teng Banyuwangi. Alah ra ngejak aku wae. Lho, mboten ngaten perkara iki mboten ngaten. Heeh. Kok Deni kula jane sone ra tak jak. Heeh. Ngajak Deni tok. Kok Deni niku suwambet teng kula. Piye? Ki lho, manoharai telepon aku ora nek bare. Niki anakku yo risih wayahe nyambut gawe, wayahe nyambut gawe diganggu. Muni ngono. Kuwi ngono, Mas. Oh, bakal sane niku muni ngono. Lambe tak jelek ditapuk. Padahal kuwi Mas, Heeh. desainnya aku. Ndang toyang telepono aku, ndang toyang telepono aku ngono iki Mas. Malah nek ora nek caca malah dithik ngono. Heeh Mas. Lah kok omongin caca Malah malah kene ngepaki barang-barang kuwi lho Mas. foto dikirimi sampean. Foto ninjas ngono ki lho Mas. Motor dasi, motor yang dasi. Iya dasi kulo dhewe. Ayo. Masa yo dasku. Ayo mangsaku kok Mas, Piye? iki timbangane apa ki jenenge klantur-lantur. Lantur-lantur? Aku kan urung tepangan karo Pak Lurah. Ayo no. Karo warga masyarakat kene karo pemerintah kene. Heeh. Mbok menawa nek Pak Lurah ki mengke enek apa ki jenenge mengucapkan apa-apa untuk warga masyarakatnya gitu loh Mas. Aha. Piye nek dipun dawuhi. Nggih. Pak Lurah niku minded nyanyi. Oh ngoten. Memiliki suara emas. Oh. Berarti Pak Lurah wis pengendikan nang kula. Pripun? Aku katek siteng nek bintang tamune Mbak Menhara luwih rasa wayangan. Nganti kaya ngono bol-bote ngeboti sampean lho, Mbak. Saestu Mas. Wah, domongi kok. Ayo soalnya ngono dadi sepoti mawon. Ano. Sepoti apa ya Mas? Lah apa sing cocok karo Pak Lurah sik? Pak Lurah Wong iki piantune iki kalem napa piantune iki kalem napa sigrak? feminin. Oh feminin. Cool. Anu Mas. Mataram. Mataram. Tak nganu tak jempute ya Mas. Sebutan. Monggo Mas Arya. Ingkang kakung pindho Bathara Kamajaya ingkang putri Kadya Komodo Kalaratih tumindak lon-lonan sang temanten ingkang kakung luruh Jatmika ingkang putri kados mentok dobolen. Sing Mas, urung materi lanang wis nginger wedok. Oh. Pak Lurah nomor
Aturaken wilujeng dalu Bapak. Saling rumiyin to. Cium mau ayam. Batoke dereng. Batuk mau. Kok malah didukung boy? Ah, Pak Lurah iki batoke lho tuwa tak ngene lho. Dikira aku banteng kok. Pak Lurah Bang Mano, dalem. padahal nembak batuk ini loh. Ben ora apa-apa. Engko teko omah ben dikon turu jaga karo bojone. Dirapi no. Iki piye iki? Ceritane piye ngono gak benar. Allah. Pak Lurah. Dalem. Kok terus melak nyetrum lho. Ketoke Pak Lurah iki biyen ya senengane banci. Kandane kayak ngeboti dengan Rai Rama. Ngapunten Pak Lurah, kula lapis ke mboten nganu mboten duka nggih. Betul. Timo apa? Aku iki ya malah wedi dhewe to. Mau Mbak Mano nek merintih feminim lho. Lah kok iki mau piye, Mang? Pak Lurah. Ayo, Iki piye, Pak? Ceritane ngono kok jenengan pikantuk peranaan kayak ngene. Peranaan, ya Allah. Nesu nih kan aku marah, ya aku marah lho. Dirayu. Iki kok nak gak iso meneng awakmu ya urusan ya. Ini koyo ngene kok jare peranaan iki lho. Dikira aku wedhus kok. Wong iki bot-bote aku watuk pilek ya tak budal. Iki demi jenengan kok. Alhamdulillah. Masa nek wong watuk pilek kok alhamdulillah iki lho. Lah timbangan sini gak iso watuk, gak iso pilek terus piye? Nggih Kang Mas. Berarti Dik diparingi watuk pilek Dik termasuk Urip. Nggih ta. Jadi nek kok gak iso watuk pilek berarti wong mati. Peti ya. Piye? Nak persis kaya sing tak omongin to. Bagus, feminim, cool. Kul gede dhuwur. 1 meter kotor. Tapi Mas, Tapi. Pak Lurah disayangi oleh masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Alhamdulillah. Niki nggih pun badine purna lho. Ojo purnasen, engko nek purnasen anggap wayang sapa? Lho lah make iki strategine Pak Lurah wae. Dadi purnane nek wis arep anu nanggo wayang nek wis arep purna. nak wis purna tak tanggap dhewe. Lah iya. Jenengan tanggap kiambak Kang Mas. Jenengan tanggap teng pundi Kang Mas? Engko petunjuke Mas Hendro. Oh ngoten. Niki germone Kang. Mestine ngono. Nggih. Masa arep manggap ndelok digermoni. Lho tenang lho. Ngapunten. Kados pundi? Kula tak takut-takut ini serius kali Pak Lurah. Ngapunten Pak Lurah. Ya karo digandeng no. Iya Mas. Iya. Tas cilik kok piye kok. Bocah. Lho, Iya. tasnya bocah. Iya toh. Bocah apa Kang Mas? Rodok semule apa iki? Bocah kan. Lha kok ngaku dhewe. Wah ayam. Iki umur 8 lah. Untu lho durung tukul. Capi. Mas, Wah. masa ini kita dari tukul, tapi nggak tapi. Urung tukul lho Pak Bano. Piye dalan dimut piye dalan urung tukul untune. Senengan kula niku golek bojo nggih sing dereng wonten untune ngeten iki. Malahan. Oh. Kok gak nek ngemut kerik. Padahal ngemut permen. Permen bisa kering, heeh. Menika acaranipun napa Kang Mas? Alon-alon riye tasik pemanasan aja kesusu. Antarane apa? Lho kaya ngono. Iya, bisa. Dan aku sama kasih wayangan gitu. Jadi kurang piye Mas? Lah acarane apa Mas kok kaya apa lagi jadi? Oh, Oh,
Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu, mereka acaranipun menapa? Lho, ngantenan nih Pak terus e. Waduh. Mereka acaranipun apa? Lho ngantenan nih. Oh, nggak nganteni sih. Ya bisa lho kalau saya ini jare. Nganteni sinten? Nganteni sinten? Lho Pak Lurah. Wah, mengkhianati Mbak Manu nanti. Pak Lurah sinten? Pak Lurah Suparlan. Suparlan. Iya. Keliru pripun? Pak Lurah? Catur, mau jenenge Pak Parlan. Ganti. Padune golek bola. Nggih, Pak Lurah. Derek ndedonga mugi-mugi panjenengan selalu diberi kesehatan. Amin. Pinangangan panjang yuswa. Amin. Selalu sehat, selalu kuat menghadapi warga masyarakatnya. Kuat apa ini? Duh. Kuat Ngomong masalah. ngomong masalah menghadapi semua masalah gitu loh. Ya penampangannya ini lo kuat apa? Penampangan kuat apa? Kuatnya diniki ngono. Elah gayane diraca salting. Iya. Kok iso diplok ngene barang gitu. Lah iya. Mbok yo sing ngene. Kok yo Mbok pilih wonten pamundutan lagu napa Pak Lurah? Boten kagungan lagu. Oh, mboten kagungan. Ya bener orang mencipta kalau maksudnya gitu. Dia Pak Lurah itu tidak mencipta, makanya tahun ini bukan kagungan lagu. Ya bener. Pak Lurah ki yo nganyel ning wong lho. Kok iso ngene lho. Bojo kowe kanyel kok gak nang jenengan. Ya rawuh lagi. Rawuh jangan Ibu Lurah. ki rawuh ingkang pundi Ibu? Oh, wonten. Ibu ingkang pundi? Oh, ngapun. Eh, Ibu ingkang pundi? Iya lagi betul betul. Aduh, wis rahasiane kebongkar iki, Mas. Ketoke bojone oke. Nah, iya. Ngapunten Ibu ingkang pundi Bapak? Ngapunten. Oh, kula. Oh, Nek bojo Lurah iki bongkok oke. oke. Mas, bongkok. bengkok. Kok mesti kok arahe lho. Ora lah, Mas. Niku wonten pamundutan apa sambung wajib dalu. Iya, ada. Nah, jenengan sakit Kang Mas? Napa Mbak pilih wonten pamundutan Ah, orang niku? apa sakete? Kok dereng sakit kok. Lho, Oh, dereng saged. dereng sakit. Nggih, pun jenengan dereng saged. Mriki lenggah mriki tapi mriki. Digandul, Lenggah Mas. nggih. Lenggah mriki mboten apa. Nah, tapi kula pirsani pun dereng-dereng. Iki apa? Maksudnya kan bar tiba terus tak delok luka. Bodoh, bodohe. Nggih, alhamdulillah. Tarik napas. Sing napa kok matur alhamdulillah. Non, Diparingi napa kok alhamdulillah. iki menawa kok nek disawer. Ngoten lho. Bego gak? Katake yo keri pisan. Aduh. Aduh. Iki piye Mbak Manu iki? Aduh, dapur. Non. Aduh, Bon. Ngebul muni sapa? Anu utang pripun masak bar. Utangi masake Utang Mas. kula pun kata kali ini. Mbak pilih wonten tamu. Ayo napa Pak? Rasane napa? Mangga napa? Oh, Dan kok dan gitu. pemanasan kok ndandut nggih mungkin pun panas. Oh, Rok. Oh, Mbak. Dangdut memarok. Muntah rok, Mak. Training mawon. Masane jero rok. Sabar. Wes, maksudnya Randang. Oh, keroncong. apa? Napa? Napa, Pak? Aryati. Kleru iki lagi nari. Apa lho kok lalu lho? Haryadi itu jaluke. Hati lho. Nyapa Pak Aryati ndak mriki. Nah, iki Pak Haryadi kamu di Pak Aryati. Oh, Pak Aryati Pak kali. Doso, Pak Aryati ndak mriki. Pak Haryadi, Pak Joso tidak kali Pak Catur wau iki napa mboten? Nggih, Pak Catur. Kali Pak Catur monggo.
Heeh. Dipun sepati mboten. Ya no. Sepati. Ayo Tris. Ayo. Sakilane Mas. Piye kuwi? Sakilane yo. Kemuda. Ya kemudian. Masya Allah, ya Allah, ya Allah. Udah namanya ngantuk. diukur Satpol PP. Lah nyapa lho? Ya sekarang lu kayak wong ngene. Ya gue sing sepi kok. Mik dek satu-satu dek. Iya. Mereka komposisinya sampun pas. Sampun. Sampun. Heeh. Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu. Pak Sugeng dalu Pak Manara. Asmanipun Pak Catur Haryadi. Pak Catur Haryadi di dalem. Ojo sok. Josone pundi, Pak? Joso Kidul Pasar. Jasa Kidul Pasar. Engkang setunggale, Pak. Kemarin asma sinten Bapak? Ingkang Sardi. Di dalem? Halo. Oh, talun. Ini wayangan talun. Wes, wes tak minggu aku. Oh, jalan sampean. Dudu. Lah sapa? Pak tahun ini ya. Ya ora apa jenenge. Ora apa wis dulure akeh. Dulurnya banyak. Ora semangat sing. Alhamdulillah Mbak. Nek sakit tahun ngajeng pun sananggap Mas Akbar mulai nggih. Nggih, nggih. Duh. Dosa ta? Mas Akbar sampun. Oh sampun nggih. Oh niku pancen bergilir. Baru begini harus adil nggih Pak nggih. Nggih no. Sing penting tiap tahun nanggap wayang alhamdulillah. Alhamdulillah. Sik, Mbak pilih wonten kata-kata napa monggo Bapak? Ayo, Kata-kata kata-kata. napa? Oh sampun. Nderek mawon. Derek mawon. Mbak pilih wonten pamundutan lagu. Heeh. Pak Lurah ini lho, Pak Lurah ini ora. Kiri Pak Lurah kiri. Pak Tangan badhe nyanyi Pak Tangan. Dalah, Pak Tangan. Monggo Pak. Pak Malang mungkin mawon, iki kari mawon. Iki Kang Mas, kok usah dicekel iki mungkin jenengan ngomong ae. Ya yo wong sing gawe kok malah ora Nek jenengan kene masalah nggane wong. lah kok mbok lugone kene ya dadi notane wayang kok piye? Kersane Mas, kersane ben ngalu angkrem dhisik. Monggo Bapak. Nderek mawon. Mbak pilih wonten pamundutan.
Ano Pak? Pak Talun. Apa Pak? Dulu aku Pak. Ora dulu sebetulnya. Wis manut mawon. Niki wayahe sinten? Napa? Niki wayahe sinten sing derek? Loh, jenengan seno. Napa jenengan kan Kulo kek rimamon kok kulo germone ya. Oh iya. Saya yo anak-anakku sing ayu. Saya ngasih tahun. Kok nggak tahun? Salam. Ayo deh, berdiri deh. Oh, tahun ya. Dua nggih, dua. Dua. Satunya sinten? Ayo kali Mbak Yovika. Mbak Yovika ayo berdiri deh, nah iki ya banci iki, Pak. Asli ya. Nanti aku tawuruh, ora tawuruh. Mana deh. Aku pokoknya urung ana bukti ini ya urung ngomong. Ayo jadi. Sebelah kono. Sebelah kono kayak mikir nang kono. Ning anu, napa niku Mbak Manu pasrah bapak kali jenengan kita ya. Oh gitu. Apabila wonten pamundutan Bapak napa? Napa iki? Lah iki malah sing nyuwun malah mbok anternen kene iki to yo. Kapok. Sing nyuwun malah mbok anternen. Jadi kan ini pengen berdiri ta? Ya sono. Makanya minum kopi satria dong. Dalam? Monggo ya monggo mriki Mas. Monggo mriki to Kang Mas. Ora kok ya nesu. Sampe gak tek aku Mas. Mbak Manu harap lunga nanti. Arep nyentekne bae. Mriki lagi mriki. Kok sampe mikir-mikir makin nak tiba. Mriki Pak. Jenengan iki bagianku. Oke iso lho Mas. Mereka Mas monggo. Wah, lah untune ta ya nyeluk Mas. Enak kowe. Apa Mbak Mandara iki? Sing cocok. Panjenenganipun napa? Iki mau ana sabu mandi dalu. Keri. Heeh, sik. Sigrak. Oh, sing sigra. Nggih, Pak nggih. Iya no. Saya tak waca iki mau dadi ati. Ana poda kuning. Sesuk Lho, kabeh sesuk ya. Oh, wayangane bengi iki kok iso. Ninggal katresnan. Nah, iki lho berarti. Ninggal katresnan. Napa Pak? Pamutane napa? Heeh, monggo. Tresna kok ditinggal to Pak. Nek kaya cek pasal. Iya, iki ngejak piye, Mbak Wano? Nyuwun aku napa Kang Mas monggo. Katernane udah ditinggal. Oh, ngoten. Nggih napa? Lah monggo. Kasih monggo. Napa Pak? Monggo to. Manut. Oh, warga masyarakat manut pamundute terus e. Oh iya, ayo diterima warga masyarakat Mbak Manu. Heeh. Ninggal pantresnan napa-napa Bu? Napa kodal kuning? Oh, kodal kuning. Ninggal pantresnan kodal kuning. Piye nek nyetel kaset ayo diganti. Kak ninggal pantresnan apa nggih? Kali-kali dituruti. Nggih, ninggal pantresnan nggih. Nggih. Oke, ninggal pantresnan. Langsung mawon nggih, Mbak Manu. Nggih, Mas. Ayo, monggo. Darahipun manut kanca-kanca. Ninggal katresnan, menghibur warga masyarakat Tawang. Tateke, ya.
Ayo dong. Ya. Ojo lali Ditas ke ya. Ojo lali Dos. Alhamdulillah matur suwun Pak. Terima kasih ya Bika Laris. Dan Bang, Hah, jeno. Oh, mulai lah. Bereng asing bereng atur. Wong padha sedekap piagem ki lho maksudane. dan nyanyi podang kuning ke. Pripun Mas? Nyanyi apa? Nyanyi podang kuning ya. Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Podang kuning apa podang? Kok gedang kuning. Podang sedang. Mbak Mano, nanti terakhir aja. Ada Pak Lurah. Terakhir mawon kali Pak Lurah. Oke, sini ya. Sini didhisik ning sakne dandane awet isu. Wis gua, aku karnaval ya. Sing urung sapa Mas? Ayo, ayo berdua ya. Seperti saya toh, seperti saya. Seperti, Mas. Ya, ya. Halo, Mbak Anda. Mbak Ranger. Dalu masak Wis berdirikan sejak sabratan. Tenan iki mau ya karo Pak Lurah kok diparingi nyeket. Alhamdulillah. Matur suwun sih karo Pak Lurah. Matur nuwun ya Pak. Mugi-mugi Pak Lurah tambah sehat. Lancar berkah barokah. Amin. Tahun ngaji nanggap malih. Amin. Mungkin kali kula ya Pak, mungkin kalau dijangane. Mungkin kamu ini tambah. Aku dijak ora. Ngono dijak. Langsung lemas. Bukan enggak, Pak? Anu mungkin ditambah ganteng ya Pak. Non. Dijak saya tebu ya ora apa-apa. Ya.
Yo dicak tanggapan kok jangan. Besok masak bar. Besok dengan dia tulis masak bar. Anak pokoknya mayat dari masak bar bintang tamunya orang mana sepi. Sepi. Oh niku jibat kula Pak. Tapi kok iya kendara masak kok sing jenengan pamerin kan kok boten ngeten iki gitu. Sik Pak aja dhewe kok. Iki kudu disane lho iki. Iku dikenali lho. Piye Pak? Piye Pak? Ya mature dene kok dene manuk hera kok ngene ngono iki. Lho, manuk hara niku wonten artine. Lah jenengan tangan artine napa? Manuk hara niku wonten artine. Artine nopo? Manuk yang dipelihara. Oh. Jenengan pengen ngertos manuk kula. Maksudnya manuk sing ning omah. Ning omah. Pripun? Lah ada lagi loro. Pak iki lho, Pak Catur. Ayo njok Podang ya. Podang kuning manunggalipun. Anu sik langgam sik wae. Sik. Kula bali sampe Pak Lurah. Tangan to. Pak Lurah ngapunten, menika Pak Catur kali Pak Talun Pak Talun menika kok diundang niku badhe diken napa? Sik mikir. Alah bosan repot-repot tuh ya disketok ya. Aduh, kena Pak Lurah kene iki nyanyi mantan baji. Lah kok wis pasang ngene barang iki lho. Aja Pak kersane aku mawon iki, Pak. Wong anu diwajibkan nyawero jare. Nyawero to. Boten boten lho Pak. Oh, jenengan Yang seni iku mboten angsal perkara dhuwit iku. Sarung. Sarung nggih. Luwih sarunge nek ora nyawer. Ya, iya. Ya pedang ning Nggih pedang kuning lho, ayo. buka cok anu langgam sik. Heeh, ya. Mangga Pak Aul Dipun bawani mboten nggih. langsung mawon. Langsung mawon. Selane. Ya. Ya. Esok awan ning omah
Oh, sing telu tak mantu. Pun motor repot-repot nek yo rapi nak karo Pak Lurah Lintune. Oh, nongko to, Pak. Oh, ngoten ya Allah to. Mumpun sarepot. Sembahan nuwun kula tungane muga-muga panjenengan munggah swarga nggih, Pak. Amin. Pengen munggah swarga mboten, Pak? Mboten. Oh, nggih pun. Coba Pak Lurah ini orang nyanyi kah? Orang nyanyi. Orang nyanyi. Jadi ini pengen munggah swarga. Walah ya wis apa laris. Aris. Banci kok modal ngene wis laris. Konsaku kok sampeyan sing kembang apa? Mereka pamundutanipun. Loh banyak tadi sudah saya sebutkan semua kok itu. Sambung wanci dalu. Boleh. Hati-hati ya itu. Monggo bebas mawon. Sebab nuwun nggih Pak, mugi-mugi saya kebak rezekinipun. Amin. Aku tak kene niku bopek. Usah orang. Anu tak kene bojoku nyang. Siapa? Nah nyang. Niki aku tak ndumi kabeh, Mas. Oh sing hebat toh? Nyang sayangnya. Oh sing operator sing hebat. Diparingi. Nah ngene iki didum-dum Pak, mugi-mugi rezekine saya kata ya to, Mas. Iya. Nah iki bagianku. Celengan. Celengan. Operator saya Pak Gabok KI ya. Panggah Mas aku. Iya. Lu pengen sesuk sambulan. Oh, apa kamu lagi dulu ya? Sambung wajib dalu dipun bawani mboten. Boleh. Ana penanan suarane panjenengan kok. Nek polisi Mas seperti aku. Ora undangan niku. Kok kayak polisi. Mboten Pak, kula mboten Pak. Mboten kula pun mboten tengguyangan. Sambung wajib dulu dari kancane kok piye? Siapa? Detektor. Oh, saya aja. Enak Mas Victor aja Mas Victor. Ayo berdiri nah. Berdiri nak. Nah, bocah kok sak cuke luntuh. Elek-elek piye lu duwe nyawa lho. Lho, mikir kok yo make ala. Malah kok jadi tindik barang kupenge. Yo ben sangar galano. Malah munggah krengkel anak dayamu gitu kok. Nah. Monggo Kang Mas. Apa mboten Mas Victor? Rokok membaca ya apa-apa. Kenapa? Bobone sambung wajib dulu apa bener? Mboten apa Mbak membaca bener apa? Mas, Dalam gak nekoni aku arep ning ndi? Mbak Mano badhe tindak pundi? Malah badhe ngon kucing nih. Bisa kucing. Kucing kok rambutnya dawa. Bisa. Lha kucing anggora. Oh, bener. Kucing anggur. Kowe tak tok maning anu Mas. Pasti sida paksa tak tok maning aku Sri Kandi. Wah, piye kanthi to? Lah sapa? Sri Bobo. Kowe kok tak iso gandrung aku dhuwit kanggone Pak Lurah tak wehne kowe kabeh. Lumayan lho duit to. Lumayan ya. Aku ki pokoke apa ki jenenge untuk saweran kita ndum-ndum nih Pak. Cakepane Mas itu. Aku tengono Mas. Yo, foto. Aku tengono Pak. Kok iso? Dari gitu ora. Ya ora. Kok yo arep dibawani apik brene sing cakepane Mas, mboten apa. Digandrung ya Mas Victor. Victor iki kon guri kaya kuyang ya. Rambutnya dawa. Puyang, Nek kaya kuyang. ku yo handal lah. Alah kok wira-wiri. Bonsek to, Bejen. Iki tak tekan utang iki. Iki yo ngenyek. Sinden kok tatan utangi kok yo enek. Lah apa? Ora ana ya. Ora ndelok kok. Iki lho. Walau bukan gula loro. Lah iki beras prosental. Malah bu. Yo. Sing tak sambung mati dalu pambutan sapa jeneng? Panjenengane. Oh, dulu ngecek HP ku barang yo mau SMA koyo. Oh alah ning HP ta. Wis masuk transferan berarti. Ora enak ora transferan. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Agamis. Agamis. Ngedek Kristen. Dulu. Yo. Hemanipun Ya. Yayi ponakami. Tangane ta. Gitu ora tanganmu. Lah iki sak kempol kuwi Mas. Lho padha iki. Oh alah. Iki kok ya. Di tangane kok. Nek iki yo Telapak yo. andepen aku. Iya. Ora ono kok nek to liya kecoba aku.
Kok aku jujur Jawa? Lah, ada lu orang ini kok. Kayak anu Jawa Petro kayak aku sing ngene sing judul iki. Bulanan. Ya, terus Pomo turun so. Wes. Iki lambemu kok apik men. Iki apa nih? apa lambene apa nih yu? Iki piro? Tak kira kuku. Kuku ate mengong ini. Ya. Pomo turun sun ning kang Coba iki. Anggawa Bayang yo melo dadi iki nyakoi. Ora batal, apa mati yang banyak kok. Terus Tak ramane iki aku digandrung iki ya. Lungguh ning pangkuanmu ngono kelo. Nah, ya, wong ayu terus juga ya. iki apa? Aku kok mati wong lanang iki tak sembung genter. Ngomong lanang aja disebut genter. Rumah tadi gue dulu pelem mau gitu. Iki aku iki bene dilungguhne iki mak blok kok. Lah iki opo yo plak. Cilik men. Ayo enak iki, kowe dari dewi. Terima lo aja. Terima nih. Dan iki opo? Bisa maafin aku. Ayo Ya Kak. ini mau wedok sampe gedine wong lanange sakmono kok yo. Ora apa-apa sangat. Bisa bukune jinggah nih. Besok, oh tekan tinggi. Oh ya. Ini lho didelok to pri. Belajar, murid belajar. Wong ayu, Kowe apa? kowe apa? Ayo. Ayo, asu. Ayo. Ayo. Belajar sing tenan terus lali gurune lho Gurune. kamu. Iya, Bu. Oh iya. Tenan. Terus Terus, pemain. pemain di Margowo. Iki lah sudah bawa orang. Iya, basa. Wong aku. Kok dulu? Apa krasa? Masih pi. Yo. Helu iki didol wis tak krasa. Berarti apa penyebabnya? Wis dol. Mawon ya. Wong ayu rocik wae. Prandene maksa syukur. Ya, ya. Jebol mimas uga Masa ayo to sambung rasa. Saya tekon gitu. Ayo, nanggung ngaji. Kowe. Victor bilang gitu. Apa? Oh tidak tulisan ini so numpak gitu. Ayo, enak. Ya bayangno. Ya maknin ini. Apa? Victor ki besok ki gambarane nek mama yo ngono. Pak Turik. Pak Lombok lupa tahu. Yo, heeh. Pesek rupolamu iso guyu. Ngomong yo, ben ora ngono. Ayo to sambung rasa. Ngono Mas. Nanging wanci telu. Ini lho itu dengan ngene. Allah. Apa kok Lah kok kali dikir. ya wong kono ki ben pirsa nek sampeyan ki maca lho. Kono ki ya pirsa ngono. Aja kur ngene tok. Kono ki ya penonton, kene penonton, kono ya penonton. Ngono lho. Nah, nah,
Menika aku batu iki. Baterainya setel tuh nih, sama aku dhewe. Iya, deh. Bareng ae. Laku. Mana. Kalau lagi anak. Woi, duri, itu duntir lagi. Duntir lagi. Tapi cilik iki pentil iki. Ya, Ayo Kang. kang ono ingkang rubeda. Nyun patresno nadyan mung srana piranti. Gambarmu uga
antusias warganya ya Allah sangat baik sekali. Kok ngono Mbak Mano? Gelandangnya sampai sekarang masih full. Masih full. Mbak bila pakai wonten pamurutan lagu monggo nggih Bapak Ibu. Iya, heeh. Nggih sing sebelah mriku nyuwun lagu napa? Gulen iki ya. Apa to Mas? Lho gulen kuwi lho. Oh bucine guling. Kok buci lho. Terus ke ngono. Iki guci kok wong to? Wong. Kae suara apa? Hai suara nih motor. Ayo nonton. Ayo nonton. Nonton apa? Nonton becak. Nonton. Tak kira nonton X. Ya, entar ki, Mbak. Ya. Indah kaya Makasih Mbak Mano. Terima kasih Mas Victor. Nah, ini saking Pak Lurah iki tantu Mas. Iya. Oh, kene iki lho, kene lho ngadeg kok. Tadi dhuwur seh. Iya. Apa lagi iki lho duwite kok Duwite ngono. Iya. Iki lho nek Pak Lurah. Pira winner? Ih, seket. Iya. Gelem ora? Gelem dong. Iki pira? Seket. Ki 50 karo 1. Satu seket. Ya wis aku ngitung tok nderno. Iki lho ya. Makasih ya Mbak Mano. Mas Elko. Nopo? Saya sita pamurutane Apa? bajing loncat. Oh iya. Nah iki urung jaket. Ayo. Cek bajing loncat. Lah duit cek 1 aku saya ya pas. Oh iya. Ini lho. Masalah. Oh, kucing kurang. Nah, maksud kurang. Kowe kuwi wajib kuwi. Makasih, sing nyanyi bajing loncat pamurutane Pak Lurah. Ayo masuk lah, monggo. Ayo, nah. Nek gak bajing loncat ya Banyuwanginan. Oh iya. Pinter Joko ngene iki Potensi lokal. kandhane menika anu panjake Astabrata ora gemen-gemen. Ora gemen-gemen. SMKI STSI. STSI, SMK, STM. Nah. STM itu sekolah tanpa mikir. Pokoknya panjake Mas Akbar iki tuwak seri partai ini. Oh iya ora no. Tapi sing iki kok urung. Sika mboten niku. Sita, monggo Mas Sempuan, ayo berdiri. Banyuwanginan apa bajing loncat, Bu? Lah yo. Bajing loncat apa Banyuwanginan? Aduh. Oh, bajing loncat tak ini kok nggih. Suara terbanyak Mas Sempuan ayo. Ayo. Cek 1. Iki kok sampean bar munggah kan langsung nyimping ning kene dadi pas to. Pas to ya, Mas? Pas lakon. Heeh, Iya, Mas. Monggo sepati, Mas. Bajing loncat langsung. Iki cek spot. Oh, cek spot. Cek spot nah. Mereka tepuk tangan kagem Mas Sempuan. Apa ya? Iki perlu di DP dhisik. Oh iya. Cocok dadi DP Mas. Lah kok iso? Ning ndi ya sing 100 ya. Enggak ya. Kok nek taluran ku kan duwite Pak. Mau wis Oh wis dhisik. Ini tugasnya apa dosen? Joget. Oh iya. Ki mau spotnya saku. Oh iya. Spotnya meh Mas Kokono. Ayo. Pemanasan. Tepuk tangan
Yo. Bajing loncat saya ditayuk toh. Dok iso. Sedang Mas Aris, sedang ketok nomor. Jajar. Ini contoh. Kayak Victor ki Mas joget nih tadi. Ini. Sabure beno. Parane sih. Kiri Mas, kiri. Gak kowe iki lho. Kowe kok kono nah. Kowe kono Mas. Iya Mas. Ya. Ngapa bawa dulu ini gulu gitu? Kok kan pakai gini ora ya. Nah, mangga ya. Belajar. Anu kowe nek gawe bajing loncat anu pitik-pitikan. Waduh menu, wis ayo gampang kok beda kene. Oh iya, wis. Sing kene kok Mas nek bersepot tok ya. Yo. Ayo Mas. Oh, langsung ini ya Mas. Ya.
kanca-kanca. Iya. Nutung elakon. Romo nitis. Dibacutke luwih dhisik. Muga-muga lakon